Wiwitane lali to. Aduh. Anderek sang peke ditonton Nuri ya. Live streaming niki. Aduh. Aduh, Mang Dadarin. Pangapunten. Apun niki sirah gundul, suara elek, mergo-mergo wis tuwek, jane wis ora patut jane. Nggih. Priya bagus. Terus piye? Kang olah budaya. Soan munyang kutha gedhe bentara terus ka yung yon cengkoe sakarku alon-alon mawon cengkoe sakarku pokoke saisane mu niku ngono wae tenan kok cengkoe persis Pak Tribel jeneng oh ala iki neno nanung slendang slendang kuning kang saking setan mas tolong aja di story iki live streaming lho ora stand-by lho Mang Dadang niki didelok seluruh Indonesia niki kang saking oke suara kurang permana neng pinter ngungro neng kau kagungane Pak Tri oke sip jos blejet cengkoke angung marang bentara ya sulestya pijer ngincangake alis terus tresna sesinggama tepuk tangan luar biasa yo oh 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 lah wis disurai hore kok. Lah niki pemanasan. Pemanasan Pak Mudi niki. Lah wae kok disurai hore ngono bareng-bareng kok. Pak Mudi. Nggih. Kok mboten sak kukur-kukur ngeten niki. Kowe ngerti aku gatel kejedak awakmu mergo gatel pengin pengin ngukur dirimu. Pak Mudi mila. Mang milih Pak Mudi. Wes aku pokoke drep iki wes marem. Moh liyane. Bayo. Bayo, bayo. Pilihan yang tepat sekali Mbah Mutin. Niku penyanyi niki wayang ngedu Mbah Mutin. Penyanyi ini wayang gedung ngeten iki. Oh iya. Niki nyuwun donga pengestune wonten ing wulan apa dik kae wulane Oktober. Ayo Mas, lanjutan Mas. Oktober, Oktober. Alah alah nggih. Wayak mabu. Aku sing ora adus. Aduh. Iya. Luwe badhe paten nono. Iya yo yo. Bang pepisahan. Oh,
Boyo wasing apa? Ya kuat ta ya. Seliramu. Aku sing ora kuat. Monggo kowe bocah gunung. Nanti ana bocah gunung. Ya yo ya yo. Karo bocah iki lho, disorot karo bocah iki lho aku ngono. Disorot. Ngerti disorot ora? Mboten. Di senter. Oh nggih. Lah peteng arek? Lah iya makane aku isin nang nggon peteng nang nggon padang-padang. Ora kok. Ora repon. Yo.